Yen memajang mau nganggo jahanor kuning. Bojone loro. Sing ndi? Sing Jaepong kuwi lho. Jaepong bojone loro. Oh, Mas Bondan to. Pacitan Sarwi Jenang. Panang singarpu, singarpu gilu. Napa lemu? Ah, lemu. Kira lemu mas, subur. Ini masa pertumbuhan. Panas udan udan panas, aling aling capek gunung. Aku sih jelaskan tukang kendang elu. Napa? Mantep. Najan wadon sarato lanang. Ino mani banyu kopi. Ya semoga cok. Caping gunung. Thank you.
jamu tamune jan istimewa yo jeng. Alhamdulillah Mbah Nyu milih Mas. Iki tandane srawunge apik ngono Mas. Iya. Syukur bisa sami.